Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Kunu ana sira kabeh qawwamina iku wong sing nanggung kabeh. Nanggung sing nglakoni. Ko ini nanti sing jumeneng kabeh. Kowe nanggung to jumeneng bil qisti lan adil. Bil adil qisti lan adil. Adil hukum haram halal halal. Syuhada hari bersaksi kabeh bil haqqi lan hak. Hale nyekseni kabeh bil haqqi lan hak. Nyekseni lillahi krana Allah. Ora ana kepentingan, ora krana hasil nafsu. Walau ala anfusikum, senajan to kesaksian ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Kaya ala manane ngrugekno. Angger Quran ala niku kados laha maka sabat wa alaiha makasabat ilaha untung kedua nafsu maka sabat. Niki kuno nak maknane laha manfaat kedua nafsu maka sabat. Wali halan melarat ing atase nafsu napa mas. Walau kanat senajan ta ono apa asyhadatu kesaksian iku ala anfusikum ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Mane fasyadu mongko nyekseni sira kabeh alaiha ing atase anfus. Bi antukiru gambare untuk ikrar sira kabeh bi hakikat hak. Wala taktumulan ojo nyimpen sirahu ing hak. Senajan to kejujuran kesaksian iku ngrugekno awakmu dhewe. Awil waliden to ngrugekno wong tuamu. Wal aqrabina utawa ngrugekno pira-pira kerabat. Iki ekstrem. Keadilan itu meskipun ngrugekno kowe, ngrugekno wong tuamu, ngrugekno kerabat. Iya pun gonian au fakiran fawau au lazima iki standar syariat. Iya pun lamun ana sapa al-masyhud alih wong sing disekseni iku gonian ku sugih au fakiran ku fakir. Iku fawau mung kote awal awal utama bima kelawan urusane goni lan fakir. Kuwi aja urusan cek tamu wong sugih wong liya wong sugih marat ora urusan. Kalau bolak-balik matur kula nak ini hari itu baru kampanye dari iman kita praktek iman PKI. Kalau bolak-balik matur iman kita itu iman PKI. Maksudnya PKI bunti tambah melarat itu tambah koyo halal. Ini kok wong Islam itu sing fasik-fasik. Angger melarat itu sawangane malah kan wedok-wedok ning dalan-dalan. Bengak-bengok ning perapatan. Tambah melarat itu tambah apa-apa koyo sah. Padahal hukum itu baku. Beda wong wedok sing ramah ramah tetep haram. Bengak-bengok ning dalan ganggu wong tetep haram. Cek kowe melarat, cek kowe sugih. Ya padha. Wong sugih nek pura-pura priyayi mau kumpul wong. Apa sugih nek koyo di kelas tertentu. Iku yo haram. Iku sugih markai padha. Mergo ora nganggo hukume Allah inna akramakum indallahi napa. Mane kula suwure ngomong teng santri. Santri pun nek melarat, santri kula mboten bakat ini. Ora gelem tuku anduk. Melarat juga alasan ada. Akhirnya aduh gasap, sabune nggih gasap. Apa pantes. Atus teng desa-desa niku anggere wong angon malah tawangane mek degane wong pantes, mek kelapane wong pantes. Nyolong sithik-sithik pantes. Padahal hukum nyolong terus sitok iku haram. Lan Allah duga iya kun honian al fakiran fa wa aula. Cek melarat cek sugih hukum tetep sitok iku urusane pangeran. Jadi sugih atau melarat urusane pangeran. Hukum tetep sitok jenenge nyolong ya haram, jenenge gasap ya haram. Bengak-bengok ning dalan gitu bojone wong ngene apa? Haram. Ora iso, namanya melarat nganggur biar meneh itu tidak bisa dimaklumi pakai. Lah wong sugih ya sama punya kelas haramnya sendiri, tahu-tahu dek priyayi, pantese ra kumpul wong. Terus pantese meneh di kelas tertentu, sawangane enggak tersentuh itu yo akal-akalan. Paham ya? Jadi ini ayat yang termasuk ekstrem. Iya kurnia atau fakiran fawaw aulad. Fawaw mungko awal ku aula luwe utama bihima kelan urusan wali lan fakir. Mingkum timbang sira kabeh. Wa alamu lan luwe pirsa bi masalihi ma lawan kemaslahatane wali lan fakir. Mulane fala tatabul hawa antasi. Fala tatabi mongko aja anut sira kabeh. Fala tatabi mongko aja anut sira kabeh al hawa ing hawa nafsu. Fi syahadatikum dan kesaksian sira kabeh. Anut nafsu nuntune apa bi antuhabu. Tobi antahab ngangge faham. Kelawan ento seneng sira kabeh al-ghani ya ing wong sugih. Diridohu krana nyenengno goni. Kali iki seneng wong sugih krana sugih. Tapi terusane Imam Suyuti ku adil. Awil fakir utawa kowe sok bela fakir. Seneng wong sugih koyo wong kapitalis, seneng wong fakir koyo wong LS. Cara saiki wong LS masal marah dibe.
Padahal wong melarat ning kota iku markai nguntit yo gelem, nyoreki mobile wong yo gelem. Free sex yo napa? Gelem. Asal melarat dibe. Lah nek wong kedonyan asal sugih dibe. Cek wong sugih mangan polo, cek mangan gunung, cek doyan hutan, pokoke asal sugih dibe. Jadi zaman akhir fenomena ini ngono, sing kapitalis asal sugih dibe, sing LSM asal kiri. Lah hukumnya Allah itu sih, nak salah ya salah. Paham ya? Iki dawuh SMI aku nuwunian au fakiran fa bau awalan apa? Bima fala tattaqila wa anta. Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri umume kiai nafsiri ngene, umpama adil senajan wong sugih tetep bu adili. Sawangane demi bela wong melarat. Nek Imam Suyuti gak awil fakira utawa kowe bela wong fakir, rahmatan krana welas baru mari fakir ya ora oleh dadi wali. Umume wong rak bela wong sugih ngalahno wong fakir. Imam Suyuti ora oleh nafsiri. Mau kan dibakal hukum kudu adil. Wong melarat lah, PP melarat terus kok sah beda wong ning dalan bunga-bunga ganggu wong itu tetep haram. Mulane iki ora oleh awil fakir atau kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lagu maring fakir ora oleh. Allah tak jiru yen ora berbuat adil sira kabeh tapi lu ditondong sira kabeh anil hakikan. Wa in talwu autu ridu fa inna wa kana bima ta'maluna khabira. Wa in talwu lamun condong sira kabeh maksudnya condong merubah kesaksian itu kharifu sing merubah sira kabeh asyhadata ing kesaksian wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah fi hasbil wawil ula kan buat wawu sing pertama takhfifan autu ridu to mengo sira kabeh an ada ya sange nekani syahadat fa inna wa hum kasatamli Allah kana ana sapa apa bima ta'maluna khabirun dadi bersih. Kalau balik matur kudune wong ahli Quran itu intelek. Quran halal gitu wis dibahas. Termasuk napa? Keadilan. Jadi keadilan ora ana kaitane ambek sugih ambek melarat. Soale agar hukum yo mesti tok. Nyolong haram ya nyolong haram. Gasap haram ya haram. Ganggu wong ning dalam haram yo haram. Ora ana kaitane sugih kalian napa? Kalian. Ya padha belajar wajib sugih melarat wajib belajar. Berjuang wajib melarat sugih wajib berjuang. Jadi hukum mboten saged. Hukum itu sakit dirubah. Ketika Imam Suyuti, kue senang wong sugih karena sugih ora oleh, senang wong melarat karena melas ya ora oleh. Intine piye? Anut hukum, misale wong melarat nyolong, ya hukume nyolong piye hak? Misale wong melarat sing beda wong wedok, hukume beda wong wedok piye? Lah padha wong sugih nyolong buta wong sugih kan tak mungkin nyolong di 10.000. Ya hukume nyolong piye? Dadi hukum dimulai kok nyolonge, ora kok iki sugih maklumi kan nyolongi lu mangan. Kira payu rapi ben beda-beda wong sithik-sithik. Ora iso ngene ora hukum ora atur ora repot. Wa in talmu lamu au fa innahu kana bima ta'maluna khabira fa yajasikum. Mongko males sapa apa kuming sira kabeh bihi kelawan mata malu bihi lan mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu ilahi wong iman aminu imanu sira kabeh. Edawi sing langgengno sira kabeh ala iman. Wis iman kok kon iman maksudnya kon langgengno iman. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wal kita bilang kitab al-zikam. Jika macanan Imam Suyuti nuzila, nah kira kita nazala ala rasulih. Imam Suyuti kharotatin nuzila. Nuzila yang diturunkan apa kitab. Nah kira kita nazala kan wal kita billahi nazala ala rasulih. Wal kita bilang kitab al-zikam nazala kan nurono sapa wa ala rasulih ing atase utusane Allah. Muhammad itu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tema nazzala ala rasulih al-Qur'an. Wal kita bilang kitab al-zikam unjila kang diturunkan apa lagi mengko bisa disebutnya Quran. Kadang itu bener wong alim iki kurang penggawean tapi kadang iki bener. Jare wong alim-alim ngeten sampean kali-kali tak critani ilmu kelas wong alim. Nah Allah ngendikan nazala iku artine tadrijan, sesuatu sing ora langsung sithik-sithik. Kita ini boleh nazala. Lana anjala sesuatu yang langsung. Kalau kalian ini, jadi misalnya Quran ini turun sak menten, sak kitab ini jenis anjala. Tapi nak misalnya disuwak kita sak kuras jenis nazala. Lah berhubung Quran itu turunnya tadrijan sidik-sidik. Gini ku dalam tempo 23 tahun. Nabi teng Mekah 13 tahun, teng Madinah 10 tahun. Tentang Quran redaksi Allah alladzi nazala. Mergo Quran turunnya sidik. Tapi nak Taurat Injil Zabur turunnya rak langsung. Mulane wal kita biladi anjala. Jadi nganggo anjala.
Mulane kena dititeni jen iki cerita sekali-kali bekas ilmu. Jadi hampir kasusnya itu nih, inna anzalnahu kan ngagi anzalan. Sampai delok tafsir, mesti angger anzalan jumlatan wahidatan. Jadi Quran ini tak turunno fi lailatul qadr. Ya, iki kan takdiri anzala. Padahal Quran diturunno untuk Nabi itu dalam waktu 23 tahun. Nah, itu mergo apa? Mesti ulama itu dawuh angger anzala itu jumlatan wahidatan berarti kabeh. Jadi kabeh Quran kalau mahfud sama idunya diturunno lan. Mergo takdiri apa anzala. Tapi ketika Quran pada tok menuso saking malaikat Jibril tok Nabi ini wak sithik-sithik ana kejadian apa turun ayat apa ana kejadian apa turun ayat takdirin kinazala. Ini ku tenggene ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin. Quran niku tak turono sithik-sithik. Litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin ben mbok wacana ning manusa sithik-sithik. Zaman ning Mekah wong jahiliyah diwacana tentang ayat-ayat tauhid. Tauhid mantep lagi dibakar sari. Mulane tulisane biyen ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin mesti takdire wa nazzalnahu tanzila. Nazala berarti nggak ngira nazala. Wa nazzalnahu tanzila. Berarti ini gini apa? Titik mulane takdirin nazala. Tapi tenggene Quran Lailatul Qadar takdiri anzala. Mergo pancen nak saking Allah tok Jibril sak Quran. Dan Jibril tok Nabi Muhammad niku sing disesuaikno kejadian. Mulane takdiri nazala. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tan. Lah alasan ulama sing bedakno iku mergo Quran pernah pakai satu hal redaksine loro. Ini ku wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi napa? Nazal. Jadi sing pertama wabil haqqi anzalnahu. Wabil haqqi isine ya Quran. Nganggo takbir anzala. Terus wabil haqqi nazal. Tapi kok ada wong alim. Ora paham sampean. Ora pasti ora gunane. Tapi kadang bener, maksudnya kadang masuk akal ya. Artinya gimana masuk akal? Malah ngurupet. Ini bendera ngalim bareng macam ya. Berarti surati. Ada Quran ngaji surati, berarti ngulang surati. Muhammad tidak pasti waktu yakbur. Macam angel ya. Jadi memang redaksi ini Quran kadang dibedakno lewat wow, cara saiki permainan kata. Macam ini sastrane Quran macam itu. Wa man tisapane wong yakfuru kafir sapa man billahi lan Allah wa malaikat lan malaikat wa kutubi lan pira-pira kitab Allah wa rusuli lan pira-pira utusan Allah wal yaumil akhir. Faqad dollah monggo teman-teman sesat sapa man dolalan kelan sesat baidan ingkang adoane hakikat. Innal ladzina amanu sak temene wong sing iman. Amanu tafsire bi Musa lan Musa wa hum al yahud. Ini bener bahasa untuk Quran orang alim ra oleh. Wong amanu kok terus bi Musa wa hum al yahud. Terus summa kafaru mongko nuli kafir sapa alladzina iku bi ibadah iki lan nyembah bedhek. Berarti wis iman mbek Nabi Musa niku wong Yahudi. Terus kafir mergo nyembah bedhek. Terus summa amaru mongko nuli iman sapa ladina ba'da sause Musa. Summa kafaru mongko nuli kafir sapa ladina bi Isa lan Isa. Summa dadi kufran mongko nuli tambah-tambah sapa ngake apane kufran kekafirane di Muhammadin lan Muhammad. Ben orang bernama iman kelawan Nabi Musa. Dari ku kafir mergo nyembah bedhek. Dari ku iman meneh, kafir meneh mbek Nabi Isa. Tambah kafir mergo ngafiri Nabi Muhammad. Iku lam yakunillah. Ora ana sapa Allah ya fira supaya nyepura sapa Allah lahum maring alladzina. Mak ing apa wae aku kang lakoni sapa ngate alin atas iman. Wala liyahdihum sabila. Lan ora ento nunjukno sapa wa hum ing wong akeh sabilan ing dalan. Ayo to dikon disedalan lah di maring. Ini kalau balik matur Islam niku agama sing mboten ekstrem. Kung Yahudi nak darani Isa wana zina. Jadi ekstrem darani Isa wana zina. Wong Nasrani ekstrem darani Isa wana pengen. Iku jenenge padha ekstrem. Sing sitok gubedeng berlebihan nganti nuduh anak zina. Sing sitok kultus berlebihan nganti darani anake pengen. Islam tengah-tengah. Isa ora anak zina. Tapi ora nganti anake pangeran. Iki sing diarani agama tengah-tengah. Isa iku ya ora anake pangeran, tapi ya ora nganti anak ora antarane parah. Mungkin sing sitok darani Isa anak zina, sing kultus darani Isa napa?
Kaya wali jadab. Cuma ngabang darani edian, sing santri darani napa wae? Wali wedan kok ambek napa? Wali. Ekstrem. Edan ambek napa? Wali. Anak zina ambek anake pengira. Sing tengah-tengah api misalnya udah ngomong bingung mestinya. Darani wali, dari layari wali ilau. Wali ke darani wali berarti GRPG wali. Wong ora wali nek darani. Dari sing ora wali mau wali tok. Ke darani stres, ngene wong malah bisa. Ya dengan ya. Bingung kan elek to, mencari kebenaran. Paham ya, jadi masalah-masalah kekafiran itu mulai riyen faktornya ekstrim, gulul fitki. Mana ketika Allah Ta'ala ya ahli kitab la tahlu fi dinikum, ojo berlebihan yang urusan aku. Kok agama iku angger gulul mesti salah, ora kok mungkin salah, mesti salah. Kalau bolak-balik matur, tawakal sing berlebihan dekati kaslan. Nggih, sampean apa sithik tawakal gak mergawe gak ikhtiar mendekati kaslan. Berarti tawakal sing berlebihan jenenge gulul. Werja berlebihan, kerja itu ibadah, berlebihan dadine kedua dunia. Kalau nak pesan tentang santri-santri ngoten, kue salah berlebihan itu parah gak terbelakang. Intelek berlebihan parah gak sekuler. Kue sepanjang cirine manusia ngoten niku. Tambah salah tambah terbelakang. Angger intelek sithik dekat bid'ah. Lagi milih ndi? Salah dekat terbelakang. Nanti apa error? Mula nanti dari cerita Mbak Mun itu dalam materi Mas Noto ya. Itu ya, itu nggak untuk ada materi. Itu tekan untuk baterai. Mereka nggak tahu rumah aku jadi materi itu ratus naik. Mbak Mun itu modern nanti MPR bareng. Karena tahu urusan dengan materi bareng. Itu untuk ada materi gue dalam selama. Untuk baterai. Nutuk. Berarti yang bersalah kenemenan, parek sampai terbelakang. Intelek nemen parek sampai kita. Tawakal parek sampai kaslan. Kerja ibadah parek sampai kedua. Jadi panjang. Apa yang nak gulu itu mesti salah. Lah tak gulu video. Mulanya itu oleh. Itu di tengah-tengah. Soalnya kalau itu wakil umur awal satu hari, maksudnya yang anggar ekstrim. Anggar ekstrim mesti elek. Ya mau kata yang Yahudi darani Isa wa Nasina. Yang wong Nasrani berlebihan darani anak ini pangeran itu ekstrem. Basiril munafikin. Basirnya nang sira ai akhir tegese ngeke kabar sira ya Muhammad al munafikin bi anna lahu. Kelan sak temne kedhi munafikin ada penapa siksa aliman ingkang larakno mukliman sing larakno wa ada benar. Alladzina rupane wong akeh badalun dadi badal ana nak tuntut dadi naat munafikin kedhi kata munafikin. Yattakhiduna kang ngalap sapa ladina al-kafirin ing pira-pira wong kafir auliya ing pira-pira kekasih min duni mukmin kelawan tampung libatno wong mukmin. Wong munafik orang-orang yang diam-diam bersekutu mbek wong kafir malah ninggalno wong mukmin. Oleh bersekutu lima krana are perkara ya tawahamuna kang nyangka waham sapa munafikin fihim ing dalam kafirin minal kuwati saking kekuatan. Jadi bersekutu mbek wong kafir mergo nganggep wong kafir sing luwih kuat timbang wong mukmin. Allah Ta'ala dawuh ayat tahuna indahumul izzah. Ayat tahuna ana to goleki sapa munafikin ayat kubuna indahum ana ing sandinge kafirin alizata ing kaagungan istifhamu ing kanen istifham ing ela jiduna tegese ora padha metuki sapa munafikin ha ing izzah indahum ana ing kafirin fa inal izzata mung sak temene keutamaan kulillahi kedhi Allah jami'an halis kabian di dunia ing dalam dunia wal akhirat ing dalam akhirat. Wala yana luhalan orang merkoleh hanya bisa soko ila auliya kecuali pura-pura kekasih Allah. Kita Allah Ta'ala ngilingno Nabi Muhammad. Waqad nazzala alaikum. Nah ini penting. Jadi ngendikane Allah Ta'ala niku tiang niki ya. Jadi wong ciri khasnya wong munafik iku wong sing luwih akrab ambek wong kafir tinimbang wong mukmin. Niki Imam Suyuti saya oleh nafsiri 5 ya tawahamu nafsihim minal quwwah. Jadi buatan urusan pergawe buatan. Jadi kulon bolak-balik matur. Menyangkut muamalah itu tanpa ono pemrakarsan, rekonsiliasi antar agama atau kerukunan antar umat beragama itu berlebihan di organisasi. Mau nama soal itu Gus Dur berlebihan. Kita zaman Nabi itu prakteknya mun sae. Kulon bolak-balik matur. Kiai paling sufi sumber langit. Angger duwe koperasi kulake mbek Cina. Kodok sido kiri
pondok terkenal tasawuf. Angger dagangan koperasinya iku lak mbek Cina. Zaman Nabi Muhammad niku perdagangannya mbek Cina. Mergo pancen enggak pernah dilarang muamalah bainal mukminin wal kafirin. Semulai dhisik ana ketegangan niku nek urusan politik, urusan kekuasaan. Iku ora kudu kafir mbek Islam, mbek Islam yo geger urusan politik, urusan kekuasaan. Lah mulane niki kene Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri wong munafik ku sapa? Wong munafik ku wong sing ngangkat wong kafir dadi pemimpin tanpa libatno wong mukmin. Sing ora masalah hukum muamalah, mulane kene diterangno 5 ya tawahabuna fihi minal kuwa, yaiku ning hukum politik, ora hukum muamalah. Lah hukum muamalah iku baku. Pangeran dawuh la yanhakum wa 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Dadi masa nyangkut hukum muamalah mulai riyen iku gak apa-apa. Aja macam prakteknya ngoten zaman sahabat. Aceh itu ada Islam, mereka ngomong pedagang India, di Gujarat itu dagangan doang Aceh. Zaman itu Aceh nggak bisa kafir. Sahabat-sahabat riyen itu malah tiang kafir yang ditawan. Niku kompensasi ini bayar fidak kon ngajari tulisan wong Islam. Jadi tawanan kafir yang saya nulis kan mulang tiang-tiang Islam sing buta huruf. Nabi zaman hijrah ke Madinah itu dipandu jeneng Abdullah bin Uraikid. Zaman itu masih kafir disewa. Paham gitu. Jadi mulai riyen muamalat bainal kufar wal mukminin bukan masalah. Tapi yang berdok kekuasaan, Nabi dan kepancaman. Karena Nabi nganti mimpin, dia ini sangka pemimpin jadi anak buah. Jadi Abu Jahal yo pinter pula. Nah aku ngakoni Muhammad jadi rasul amin sih gak masalah mau amin. Nah, wong kena dipercaya. Tapi nak tak arani dia pemimpin konsekuensinya aku anak buah. Lha iku aku ora gelem. Nah, jadi kalau petinggi bagi kiai. Penyucup gelem pancen kiai dari wong saleh. Pas salonan petinggi terus kiai ini dukung wong liya. Lha iku ora gelem. Betul datang ning kekuasaan. Ora dukung aku malah dukung karjo. Wah, kekuasaan wadah biasane ya nyucup monggo ya jenengan sing tahlil jenengan sing dungane mustajab sing para pangeran. Pokoke bolak-balik ala koman alamin itu biasa mergo ora ana efek kekuasaan. Tapi buareng Nabi kon darani pemimpin mah. Mulane terus diterangno Al-Qur'an hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sebetulnya mereka itu tahu kalau Muhammad itu benar, tapi karena hasadam min indi anfusihim. Mereka hasud, mereka konsekuensi Muhammad dianggap pemimpin, mereka langsung jadi anak. Wala itu yang mereka tidak mau. Ujung-ujungnya karena kekuasaan. Ini jenis bahyam bina. Jadi karena angkuh. Karena saat itu sensitif. Nah ini kiai kudu sadar gitu. Jadi kalau sudah menyangkut kekuasaan sensitif. Beliau mulang umatnya wakil. Fatwa sing berhubung ana wong akeh. Tapi nek fatwa kok sifatnya itu kepemimpinan, riasan sih sensitif. Hidup SBY, hidup Gus Dur, hidup Mega, sangger politik uang pertama pikirannya curiga. Beliau mulai zaman Ali sampai Muawiyah sampai mau sampai tuh terakhir ini Timur Leng ini sampai ke Wali Songo itu periode Raden Fatah itu saya sepakat periode Putu mentukaran Arya Penangkam mentukaran di Sutowijoyo mentukaran periode Putu harus kekuasaan mesti gawane kekuasaan nopo tukaran menciri khas. Nah itu tidak apa-apa, artinya tidak apa-apa itu sesuatu itu sudah sunatullah biasa. Nah ini jadikan ulama tafsir wong Islam sing saleh ada engkek mau tukaran itu tradisi leluhur. Pertama Nabi Adam dia anak Qabil Habil, reputasi pertama itu tukaran. Semua itu ya rebutannya berdoa. Pengiran ya lucu, pengiran kadang ya aneh. Wong Qabil itu lahir di swarga. Jadi Qabil itu lahir di swarga. Dirabekno sing elek lahir ning dunya. Sing Habil lahir ning dunya dirabekno wedok sing lahir. Pokoke disilang. Pokoke Habil itu bojo ayu, sing Qabil itu bojo. Qabil ora trimo. Berhubung zaman itu era religius, jadi Qabil nantengisnya naik tes-tesan, gaya kurban, yang harus ditompo pangeran berarti sing takwa. Tes salah, metu bergini terus tukaran, paten binatang. Nah ini jelas periode pertama manusia nih, Adam generasi pertama itu tukaran, ini Qabil satu sing anti sami. Nomor biasa tukaran itu tradisi, menurut saya dipungkiri. Makanya Ali bin Muawiyah tukaran di hujan urusan ilmu. Jadi Muawiyah itu agak pati ngalim. Jadi nak sinten Sayyidina Muawiyah itu nak gadah pertanyaan hukum. Dene ku raja Amirul Mukminin. Ditapaki wong ra iso. Hukume khunsan wis pundi?
Hunsa banci lanang apa itu zaman itu kan dereng ngenten fikih namanya generasi pertama enak sinten Muawiyah itu jujur takut tengah takut teng Sayyidina Ali nyurati Ali Hunsa lanang kali Sayyidina Ali mumpung menang ora tau menang perangnya kan kalah terus pas khutbah disebut Alhamdulillahilladzi ja'alana aduana yasaluna anid-din. Iki ngakoni nak Muawiyah belum takok aku. Aduana. Kalau cek ra iso. Terus Sayyidina Ali gawe fatwa hukima min haitsu yabul. Nah iku terus terkenal. Yaiku Hunsa dihukumi nguyahe konti iku dadi hukum. Artinya tukaran lan hukum tetep takok gawe Ali. Mereka ngakoni alime. Ngalim-alim. Bantane ora tau menang. Kalau bolak-balik cerita, Ali nanti ketemu Muawiyah, bantah-bantahan. Kalau tak cerita sejarah ini, ojo lebok nanti sejarah. Sejarah itu terjadi. Ammar sahabat soleh lunak luno, Ammar budak, wong biasa, wong cilik. Nabi kadang kan lucu, pas bangun masjid juga, bangun muka amlaku Ammar gawa botol. Jadi Nabi, waihat ya Ammar. Kalau nu apal hadis, redaksi ini bersih, waihat. Waihu si yalmar nasib. Taktulu ka alfiatul baliyah, kowe sampeyan dipateni kelompok sing sesat. Ya ngaten guyon tok Nabi, ame sing krungu kathah patrokan. Nggih mungkin ora ana terusan. Walhasil ketika terjadi Ali Muawiyah perang, Ammar terbunuh oleh kelompok Muawiyah. Wali semua. Muawiyah diparani. Al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa fi ataka baliyah. Saiki ketok kelompokku hak, kelompok sesat. Lah kok iso dari Muawiyah? Nah, fa inna Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'ati. Bakat dolar Rasul ya Ammar wa hak taturuka afiatul bagiyah. Nah Ammar kelompokku mbok pateni kelompok padahal Nabi wis milani sing mateni Ammar kelompok sing sesat. Sing mateni kelompok berarti kelompok sesat. Lah Muawiyah yo pinter. Laula tamakutila Ammar, kowe gak berengkel tukaran be aku ya Ammar ra terbunuh. Jadi kowe kalau andil mateni. Gara-gara perang kowe gara-gara geger be aku Ammar terbunuh. Kowe melok-melok dari. Terus derene Ali, izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggon Abdullah mateni Hamzah. Hamzah mati mergo perang dengan Nabi. Izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggon Rasulullah mateni menengah wae waktu rapi banget. Ya dhisik wong muslim tenan, artine debat-debat logika. Namun ketika Imam Malik, ilmu itu kudu nganggo ubudiyah dari Imam Malik. Ilmu kudu nganggo ubudiyah, sesuatu yang kita hadirkan atas nama Allah. Mereka umpama menuruti akal itu ilmu agama hilang kabeh. Ya kalau cerita bolak-balik kok Abu Nawas. Ana udan mlayu ditakoni. Ana udan rahmat kok mlayu. Siapa Abu Nawas dadi bang ida rahmat. Lagi bang ida. Iku murka, nah gua akal kabeh iso hidup. Lha kaya Ali mbek Muawiyah, logika iki saling apa? Mana agama kudu ono budi, agak ngono nuruti akal wis ra karo-karuan. Paham ya, jadi melayu ke rahmat ya elek, rahmat di pelayon. Tapi tidak rahmat. Kenapa kok ngono? Alladzina dadi niki menyangkut niku, menyangkut politik, menyangkut kuah. Ayat tahuna indamul izzata fa innal izzata adlaijan. Nah ini terus Nabi diperingatno pangeran menyangkut fakta sosial. Kowe nak dakwah rahmat mesti disalahpahami wong munafik. Terus Allah dawuh waqat nazal. Lan teman-teman tumurun bil bina ilil fa'il berarti waqat nazal. Wal maf'ul lan bina maf'ul berarti waqat nuzul. Alikum mengatasi sira kabeh fil kitab ing dalam kitab Al-Qur'an fi suratil An'am. An apa sedune kelakuan mukhaffafatun te ane mukhaffafah wasmula mahdzufun annahu sangko annahu ditafsir dadi an rupane apa sing diturunno wis dadi titahe pangeran nak kowe dakwah terus ayat-ayat Quran dirungokno wong munafik utawa wong kafir idza samisum nalikane krungu sira kabeh ayatillah ing pira-pira ayat Allah il Quran yukfar biha mongko den kufuri apa biha ayat dikawani Quran setengah-setengah dikafiri wa istadzaulan digenyek-nyekan apa biha Quran ayat di pengiran harus nyilani. Jadi teori agama kados Quran, kados hadis itu mesti sesuatu sing sumben dikafiri dan dijenengi.
Enggak, sampean kiai lah ndak wani dalilnya. Wong sing sering silaturahim rezekine jembar. Silaturahim malah gembel, wong sing sering dolan tidur mergo apa? Mesti ku zaman wani ada lah hadis itu sahih. Wong sing seneng silaturahim rezekine diparingi jembar wani sampean muni ngono. Wong kiai lah guyu tenan. Ya, itu agama wis gawane nyek-nyek. Ya karena apa? Agama itu berangkat saka sesuatu wis kena hijab. Bareng untuk menungso wis kena hijab. Misalnya ngeten, Nabi ngendikan rezeki, itu ora mesti urusan duit. Tapi tahu-tahu rezeki ning periode umat itu mesti artinya ini duit. Ya sebenarnya rasa sambung. Tunggale Allah ngendikan hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, cara Allah hasanah itu termasuk amal apik, ibadah, salat itu hasanah. Nek pikiran sampean gadung apa? Duit. Pancen rasa sambung. Lah ketika donga-donga ora mandi. Yo donga-donga tetep ra duit. Ini salam dhewe ngarteni hasanah. Duwe, jadi itu jenis waham. Jadi awalnya agama kena hijab be waham. Ya mulane ngendika Imam Ghazali, hijab itu sing dadekno sirik. Mergo wis kena waham. Izah ki ngoten. Ketika zaman Allah, jadi niki pengandian mawon. Andekan sampean tuh ditindas. Ditindas wong kafir kados Irak lah. Ditindas wong kafir, tetap iman. Dianiaya tetap iman. Lu kabeh teng Quran sampean golek ayat-ayat itu tetep darani wong menang. Faladina hajaru fisabilillah wa qatalu wa qutilu. Terus wa ukhriju min darihim wa udu fi sabi wa qatalu wa qutilu. Bahkan terbunuh darani menang. Padahal kowe tukaran kok terbunuh berarti kalah. Cara antar pendekar tukaran sing terbunuh menang tak kalah. Kalah kan? Tapi nak cara Allah darani mati syahid. Nah, saiki tak cerita. Ketika misalnya oleh ijazah, kita nak mau terjadi menafsir menangan. Pikiran sampai menangan kan mata ini kan. Nah itu semari rasa sambung. Baru mau terjadi ternyata kita tetap terbunuh. Nah ini kan logikanya seperti itu. Kalau balik ini, kalau perang dengan kafir demi Islam, kalau mati terbunuh, cara Allah mati syahid. Darah ini menang. Cara Allah lah darah ini menang. Kalau demi agama wani mati, itu jenisnya harus menang. Wong hebat pahlawan. Tapi ketika kena hijab-hijab markai kaya aku sampean pikirane menang kan sing mateni. Utawa menang kondang sebab ora tedah kowe. Baris maca hijab. Wong nak maca ayat iki gak kalah mbek wong. Nak maca hijab iki menangan, tetep mati. Kan jagal sampean. Mergo kadung ngarteni izah iku menang. Ya padha rezeki yo ngono. Paham ya? Jadi dawuh Nabi rezeki itu kan tidak harus dengan uang. Di dunia hasanah ya mesti artinya duit lah. Gara-gara yang artinya duit itu cuma ngerasa raman di barang. Nah, itu sebelah balik tidak lah itu. Waham itu jenis waham. Ilmu itu rusak ambil waham. Paham ya? Jadi ilmu itu rusak ambil. Jadi surah sambung. Tunggalin Allah Ta'ala ngendikan apa man saraha wa sadrahu fil Islam lil Islam bahwa ala nurim merobbi. Apa man saraha wa sadrahu lil Islam. Wong sing dadane dijembara krana Islam bahwa ala nurim merobbi. Jadi wong sing menerima Islam tenan iku mesti duwe nur. Lah nur artine apa? Wong artine padane ati. Ya padane ati ukurane apa? Iman. Terus saiki iman. Kita iman iku nggawa konsekuensi apa? Jihad. Nah, jihad ya abot. Nglibatno diamwalikum wa anfusikum. Nglibatno duit, nglibatno harta. Tapi zaman sahabat ketika kon jihad wani tenan mati. Lah saiki nur versi kita kon poso ben atine padha mau ayam. Ayam artine ra sumpek. Lah ra sumpek mikir aja, sumpek gede duit. Nah, duit. Panjenengan ora sambung. Antarane dhewe apa zaman ning Arab kok kena utek-uteke sampean wis ora sambung. Enak. Wes error. Duit meneh. Itu kan repot. Sempur amal melok ya. Tapi pokoke ngono critane ngono. Iku jenenge kala indahum arrobim yauma idzil mahjubun kena hijab. Idza sami'tum nalikane fala taqudu ma'hum mongko aja lungguh sira kabeh ma'hum sertane kafirin al mustasiin. Ayul kafirin tegese boro-boro kafir al mustasiin boro-boro jenenge. Hatta yaqudu fi haditsin wa sehingga padha ngomong sapa munafikin lan kafirin fi haditsin ing dalam pembicaraan kuwi kan salah istihza. Wong kafir nak lagi nyanyi Quran kuwi ora usah tunggu bareng. Tapi nak lagi bakat dia ya Allah. Iki nunjukno muamalah kok oleh.
Di wong kafir kok sedang menghujat Quran, kowe ora oleh jagongan ngrungokno wong kafir sedang menghujat Quran. Tapi nak bakas-bakasan liya nggih angsal hatta yahudi hadis iki. Innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane ngono iku mislu ma innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane mengkono engko atum. Tegese lamun nunggu sira kabeh magum sertane kufar musuh padane kufar ismi ing dalam pisan. Inna wa ta'ala Allah jami'ul munafiqin wa dadi ngumpul wong munafik wal kafirin jahannam ing dalam neraka jahannam jami'an khalis kafian. Kama sama kaya oleh kumpul sapa munafikin lan kafirin di dunia ing dalam dunia ala kufri ing atase kafir wal istihza ilang nek. Ya iki takrife wong munafikin ki alladzina rupane wong akeh. Badalun dadi badal minal ladzina qabla sing lafat alladzina qabla. Kang sedurunge lafat ladzina iki. Wong munafik ku sapa? Ya tarab basuna, wong sing arep-arep kabeh. Ayan taziru natise arep-arep kabeh bikum lan sira kabeh. Rujuk bikum ngomong iman. Adawa ira ing boro-boro musibah. Ciri khas wong munafik iku sing ngarepno mukmin di musibah. Fa in kana lakum fathun. Fa in kana mongko lamun ana iku lakum kedhe sira kabeh fathun kemenangan. Misale wong Islam perang lagi menang. Zufrun tegese kemenangan wa ghanimatun lan ghanimah. Minallahi sange Allah. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin. Lakum maning sira kabeh. Orang-orang munafik itu kan cara lahir ya melok perang. Jadi ketika menang ya qalu alam nakum ma'akum menonton ora ana ira kita iku ma'akum sertane sira kabeh. Dijuk bagian ghanimah. Wong Islam lagi menang yo bagian ghanimah. Ngaku ya iman. Ngaku ya padha mek kowe alam nakum ma'akum. Fidine dalam agama jihad lan jihad. Mulane fa'atu nak mongko ngekeki sira nak ingsun menal ghanimati sing ghanimah. Nek urusan dhuwit tetep njuk melok. Lawa ingkana lamun ana iku lil kafiran kedhe pira-pira kafir apa nasibun kemenangan. Minaz zufri sange menang alikum ngatas sira kabeh. Gentenan wong kafir sing menang. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin lagu maring kafir. Alam nastaghfir alikum. Alam nastaghfir ana ta ora nokohno ingsun. Enas tawlid kese nokohno ingsun alikum ngatas sira kabeh. Wana biru lan poso ingsun Allah diku mengatasi ngalap sira kabeh bapak liku. Lan mateni sira kabeh. Fa kowe namung tetep kita alaikum mengatasi sira kabeh. Wa namnakum minal mukminin. Wa namnakum lan nyegah ingsun kuming sira kabeh minal mukminin sing biro-biro mukmin. Ayat varian nomor kali sapa mukminin dikumpulan sira kabeh. Bitakdzibihim lan nginakno wong mukminin. Wa murasalatikum lan ngirimi surat ira kabeh bi akhbari him lan pira-pira kabare mukminin. Gampangane wong munafik ku nak wong kafir menang, wis mari ke menang mergo tak kei informasi tentang wong mukmin. Jadi gampangane ngono cara arti saniki niku kowe tak menang perang wong mukmin mergo kelemane wong mukmin tak critakno ning kowe. Jenenge wa murasalatikum bi akhbari. Fala namung kowe kedue kita alaikum ngatasi sira kabeh alminatu hak pendapatan minnah hak pendapatan. Kala dawuh sapa wa ta'ala fa wa yahkumu bainakum. Fa wa mongko dawuh yahkumu sapa wa bainakum ing antaran ira kabeh wa bainakum antaran munafikin yaumul kiamat ing dina kiamat. Di ayat khilakum gambaran kang nuduhna sapa wa kum ing sira kabeh aljannah ing swarga. Wa khilalan nuduhna sapa wa kum ing wong munafik anaro ing wala ya'allah. Lan ora bakal gawe sapa wa lil kafirin ala mukminin ing atase pira-pira mukmin sabilan ing dalane tori kondisi dalan. Bil istiqsal lan ngalahno total. Iki janjine pangeran. Allah ora bakal ngakei dalan wong kafir ngalahno mukmin secara total. Tetep isih wong mukmin nganti kiamat tetep isih. Masuk Irak kalah di Amerika nganti mati gitu. Innal munafiqina satune pira-pira munafik khodiuna wa iku bujuk sapa munafikin Allah ing Allah bi izhari. Kelawan oleh ngetokno munafikin khilafama ing khilafe perkara sulayane perkara abtonuhu kang nyimpen sapa munafikin ing mamlal kufri sange kafiran. Lihat fa'u supaya padha nolak sapa munafikin anhum sange munafikin dhewe ahkam ing pira-pira hukum ma ad-dunyawiyah. Dadi tiyang munafik uripe ambek nabi. Soale intine tiyang munafik itu zaman niku nggih, zaman niku sing terjadi kalau tak cerita sejarah. Nabi itu di Mekah itu tidak dengan orang munafik. Di Mekah itu namung tiyang 70 iman. Nah tiang 70 itu dengan segala susah payah iman be Nabi, gak ngarang wong munafik. Mereka untuk ora ana untunge. Bareng Nabi teng Madinah niku mun fathu. Mun top. Nah ketika mun top niku tiang-tiang sing gak ngetokno Islam iku rugi. Mergo Nabi mun top, naga Islam gak wani. Akhire ngomong ngetokno Islam, tapi mau krana
ben ora dibenci Nabi, ora dibenci sahabat. Akhirnya ya mbok salat, mbok jihad macam-macam. Mulane kula bolak-balik matur, jadi gawane menang yang lahirno munafik. Ketika misalnya santri menang kados Gus Dur yang beruang ya dekat. Tapi ya padha menang mau PKI yang beruang yang ngetokno PKI. Zaman Soekarno yang ngoten niku. Kiai sing pro PKI akeh. Engko visine padha, iku bela wong cilik. Quran yo ono, beda wong cilik. Zaman iki ana jenenge wis bae melok PKI. Yo lagi gede tapi melok PKI. Alasane visine PKI yo Islam padha. Iku padha-padha bela napa? Wong cilik ya apik. Oleh bisa ngoten niku. Nek menang gawane menang lagi tau munafik. Nabi ngalami ngoten. Munafik periode teng Madinah. Lah wae awal kodi bakal bales bujukane wong munafik ing mujahidin nek sing bales bujukane munafik ala sidai. Fa tadhihuna mongko padha isin sapa munafikin fitin ing dalam dunya. Itla illahi lan oleh ngetokno apa nabi ing nabi Allah alama ngatese perkara abtonu kang nyimpen sapa munafikin ing iman. Kaya akabuna lan siksa sapa munafikin fil akhirat dan akhir. Penting gini iki sing kanggo kita-kita ngene wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Lan alikane jumeneng sapa munafikin ila sholati maring salat mal mukmin. Qamu mongko padha jumeneng sapa munafikin kusala hari arak-araken mutafaqingan sing males kabeh. Engko nek ape salat arak-araken. Kula tak cerita syariah. Tenggene Fathul Mu'in niku tenggene kitab Tambihun niku disukani warning, disukani peringatan. Salat iku kesunatane kudu nasab. Nasab itu serius. Gumregah. Fa inna Allaha ta'ala gamma fa'ilah. Jadi karena Allah Ta'ala itu sangat mengutuk, sangat mengkritik, sangat mengutuk wong salat ambek arah-arah. Mergo iku dakbul munafikin iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kula pesen teng jenengan, kula wingi pun fatwa teng santri-santri kula, tapi wajib kula lakoni. Sajane itu tiang Islam kan saged ya, secara teknis mensiasati ya, terutama kados kula Mas Heru sing gadah mobil kados Rumanto. Sing ra di mobil lah iso disiasati. Kita ini kan punya ilmu dan ilmu itu pasti benar. Yaitu Allah harus beri yang terbaik. Inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Tapi kita ning praktek iku ora. Kula nyontokno wis santri lah, Mustofa lah. Misale Mustofa nggih, badhe lunga teng Surabaya. Dhuwur misalnya. Duhur kan cara iki bayangno kondisi terburuk ya. Jenenge lunga pertama iki seger. Peta tempat ya ngerti. Ngene iku nak mriki mengke teng terminal ana masjid misale napa di Giwangan wonten masjid. Ganyine yo enak, masjid enak awak orang kesel. Paham Darwi. Kudune iku milih jamaah takbir. Mergo petane yo nguasai fisik yo ijek, cara sangu ijek. Cara bayangno. Tapi kadang kita beri Tuhan sesempatnya. Jadi penting luang Pak Bis. Warang kok lunga, padahal gua mobil Mas Romanto wis. Gua mobil lah markai. Wis lunga suwe so ngapa ngop. Warang wektu men hasar tek. Salat. Santuk ya. Musola elek. Wis kosel musolane elek mudune amel salat nggo angkop kesakse. Jadi memberi Tuhan sak sempat. Padahal itu disiasati andekan jamaah takdim segalanya akan lebih baik. Tenaga ijek seger. Peta musola sing enak dibudoni ya roh apa-apa roh. Iki gara-gara jamaah takhir. Sak kenai. Kecuali sampe jamaah takhir lan duwe petane mau engko jamaah takhir ning Solo pas wis tok nggone kancaku utawa pas ning Masjid Eko. Masjid Eko banyune. Nah, itu jenis terprogram. Lah Tuhan tuh paling enggak seneng nak diberi yang jelek. Mulane fikih itu melupakan itu ya. Kalau bolak-balik fikih itu kan pokoknya syaratnya jamaah takdim. Iku dhisikno ngene. Carane niat ini. Sebetulnya yang dilupakan fikih teng hadis wonten karena Rasulullah idza jadda bisar jamaah bainal maghrib wal isya. Terus pokoknya teng hadis itu ketok banget. Nabi nak jamaah itu delok kondisi. Endi sing paling dadekno nyaman iku melakukan jamaah. Jadi ya itu mau misalnya sampai nabi di Surabaya. Sampai ketika mandek ning kan petanya enggak tahu. Sementara dengan jamaah takdim sampean ngerti peta. Rata-rata paling enak jamaah takdim. Misalnya sampai nani Gus kalau pas berangkat dhuwur dereng. Dhuwur masuk Solo kan dhuwur. Solo itu relatif sampean kenal kan ketimbang misalnya untuk Sragen. Ya ta, apa meneh ke Madiun. Ya betul. Dengan buat kenal petane kan segalanya sudah dipersiapkan. Pakaiane cek suci, rong rusuh, tenagane cek kuat. Cek sumringah. Cara wong lunga pas-pasan duwe ya cek. Lah kok malah pas jam
takdir wis kuwasa duwe ya entek sing goleki ra ketemu. Padahal tamu tak balas tok piye malah pangeran cuwampur ra duwe cuwampur ra untuk wudu, cuwampur muring-muring goleki ra ono. Malah kacoba. Coba. Amane fatwane sing aran muin itu sesuatu kudu nasab. Ini mau terprogram. Cara bahasa saiki. Jadi kudu diniati. Mergo pangeran ki ngoten. Sampai ngendikan wala tayammul khabitha min tunfiku wala tumbi asihi la antum itu. Iku menyangkut sedekah ngoten. Jadi sahabat nanti medhit. Kurma sing apik-apik iku dibak. Dipangan dhewe atau dibak. Sing elek tidak ono melarat-melarat. Jadi ngekek melarat ngenteni elek. Wis kok kiai sing medhit, ngekek santri ngenteni luwihan. Aku lho ora tok ngoten. Ngenteni santri ngekek luwihan. Ora ngekek tenang beras. Kok kula niat ngekeki kok ngenteni apa? Luwihan to bekas. Padahal ngendikan Allah Ta'ala walas tumbi akhirihi illa untuk hidupi. Andekan kamu dalam posisi penerima, kowe mau nampa barang elek kecuali mbek merem. Nah, nampa sego mambu, nampa kurma gosok. Itu artinya apa? Tuhan itu menghendaki segalanya harus yang terbaik. Mulai sholat syarat-syaratnya ora ditampa. Iku ida kamu ila sholati kamu besar. Sedekah sing ora mutu ora ditampa. Sampai istilah pengiran lantana lubro hatta tunfiku mimma. Namun kita sedekah 50.000 serawan ra ditampa. Engko dhewe apa seneng gede 50.000. Paling gak nek ora rasa senenge. Saya bukan cara senenge to. Lho kan lho dhewe apa lho ora dhewe kok. Dadi lantana lubro hatta tunfiku mimma. Sing mbok senengi. Sing ana rasa seneng ya. Lah kok dia beda saya ora seneng. Wong tebak ora kok jupuk. Kok kok bakal pangeran. Ora iso. Wah, lho yo menen penting naturale ngono. Dari antara biro hatta tunjuku memang. Kalau cara romanto bareng dadi kiai ngalim ilmu sing penting-penting disimpen. Ilmu sing ora kanggo dikekno ora oleh. Kok wong ngomongnya, "Oh iki ilmu sing penting ora oleh." Penting kok dikekno. Iku jenenge ora oleh ngono. Dadi menyangkut sedekah ya sing apik, nek ilmu ya sing apik, nek salat ya sing apik ora. Yura unan nas. Yura una padha ngetok-ngetokno sapa ngake ana sak manusa di salat ing lan salate munafikin wala guru nabuha illa qalila lan ora eling sapa munafikin apa illa qalilan kecuali sithik. Ai salluna di salat sapa munafikin illa qalilan riyaan krono riya. Mudzabzabina hale tadzabzub kabeh orang alor orang idul mutarab dina kese mikir-mikir kabeh bena haula. Pokoke bena mudzabzabina bena dalik antarane kufur lan iman. Kalau saya kira santri bingung macam melok salah terbelakang, melok intelektual parebit, melek uang nyakam. Kalau bolak-balik nyontoh, uang nak sekolah Mustafa, kadung di ilmu melarawan sesat. Mereka hampir neng pondok maju, pondok itu bid'ah. Mereka maju, ono macam-macamnya, ono TV, ono program kurikuler, darah bid. Barang anak sekolah negara pondok sing swalap. Iya ini potongan mangan kangilan tempat fasilitasi pondok orang fasilitasi ramutu. Pondok kelas ora tenang mergo ramutu. Pondok masih dari bit. Kita ini dhewe anak emok. Udah 5 ketara. Sudah 5 ketara. La ilaha illallah ora maring mungkono-mungkono kufar. Wala ilaha illallah lan ora maring mungkono-mungkono mukmin. Kafir ya moh, iman ya moh. Wa man disapane wong dilune sapa sapa apa falanta segala sebila mongko ora bakal mutu isra kabeh lan mariman sebilan ing dalan ya tori kondo gitu ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aja ngalap wong kafir awliya ahale kekasih min dunil mu'minin aturi dunan to ngarepno sira kabeh anda saling to gawe sira kabeh lillahi maring wa alaikum sultanan ing kerajaan mubinan ingkang jelas bimualatihim kelawan nokohno wong kafir. Rata-rata sultan itu artinya sultanan yang dalil bayinah. Pokoknya rata-rata Quran itu sultan itu artinya hujjah. Hampir semua yang Quran kata sultan artinya bukan raja, hujjah. Satu argumentasi ilmiah sultan. Mulanya gerono cerita wong ngalap pangeran sangka berhala sangka apa marazala wa biamin sultan. Itu tidak ada hujjahnya, tidak ada hujjah ilmiah. Pokoknya kata sultan itu artinya hujjah ilmiah. Burhanan tegese dalil bayinah ingkang jelas alami itu. Jadi ini sultanan artinya apa burhanan, jadi bukan sultan raja ini. Inal munafiqina saat temui pro munafiku fitar bil asfali minan nar ing dalam tempat semisal minan nari sang neraka. Wa utai akhir bil asfali minan nar qaruha. Iku jerone nak qaru koe celenge koe paling jero. Walantas dalam nasib.
Eman antik sing nyegam nak asal sing iso. Ilal ladina tabu kecuali yang sing tobat nan nifak sangi munafikan wa aslahu. Sausé tobat lan melakukan islah sapa munafikin amal huma tasamu billah. Lan padha cecekelan sapa munafikun. Wasaku tegese wasiku man. Wasiko yasiku gak sakotan. Tegese sikoh sapa wong akeh billah iklan Allah. Jadi tobat yang munafik wabek. Pertama kon islah. Bar kon islah kok isom billah. Cecekelan mbok kudu wa akhlasu dinahu billah. Ngomong kan biasa riya. Jadi biasa salate krana manusa apa-apane demi menu. Lah iki tobaté wa akhlasul lan ikhlasno sapa munafikin dina agamane munafikin lillah krana Allah. Minariya sing riya. Dan es gelem nglakoni iku kabeh haulae kamal mukminin. Mongko te mongko munafikin mal mukminin. Mergo tobat iman lan perkara itu nahu kang padha nekani sapa munafikin ku iman. Lah nek wis mlebu wong mukmin wa sapa yutilau mukminin ajran azima. Baca parikilan bakal ngekei sapa apa wal mukminin lan sapa mukmin akhirane ganjaran lagi nang ini kalau hatam juz 4. Juz 4 itu juz sumber. Gimana nabi kemaif Allah orang bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan niksa ira kabeh ini sakar. Ya niki mau janji nek pengiran. Apa ora bakal nyiksa kowe nek kowe syukur. Cek urusan kowe. Mulane misalnya sampean ngaji ngeten nggih syukur ora ngara tersiksa. Semare tersiksa sampean gak syukur. Sampean iman tersiksa mergo ora syukur. Mereka iman pengen macam-macam. Akhirnya ora syukur. Iman sih iman. Maya kalau ora bakal nglakoni sapa Allah bi adabikum kelan nyiksa ira kabeh in sakartum lamun syukur sira. Nah, misalnya iman sampean gara-gara iman syukur be pengiran. Alhamdulillahilladzi hadana. Seperti alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula an hada. Lah sing marai sampean kecewa mergo ora syukur. Iku mau ora syukur kakean karep. Ana iman tetep mati iman ta ora? Ana iman kuwi ben ibu swarga ta ora? Lah iku semare kecewa, mergo kangen kakean karep. Sajane iman yo kaya warane Allah iku bar iman terus ya Allah alhamdulillah diparingi hidayah Islam. Wis ngono tok ngono tok. Sing mari kira syukur mergo ndek karep. Nek Islam wis swarga ta ora? Aku tetep suul khotimah ta husnul khotimah. Lha iku sing mari terus kowe kecewa. Iku ora tuntunane pangeran, ora ana ning Quran wong kon mikir suul khotimah ta husnul khotimah. Itu kan nikmati iman iku alhamdulillah ya dana li hadza ma kunna li hadza laula an hadza. Nah, ini mulai kula jajai iki. Sampeyan ape mati, utawa ora ape mati saiki lah. Iku dawuh wa taala kan ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kowe nek eling Allah pati tenang. Sing kowe mari ra tenang khazin nafsi kowe ring awak. Jane ngeten iki, kula ape mati. Sale sampeyan kabeh ape mati. Eling Allah mesti aman. Kabeh urusan kaya Allah. Allah sing menentukan segalanya. Allah sing maha hebat, maha menentukan segalanya. Ya kan mergo nyifati Allah mesti lahul asmaul husna, yo sing hebat sing nentokno. Mari kira alim, lha ya nentokno tak suwat, tak tutup hati malah. Mari kecumpet. Dadi ala zikrillah tatma'innul qulub, nak eling Allah mesti ati tenang. Lah kecumpet mergo kowe eling awam dhewe kan. Lah nggih, terus sampean kok terusno. Lah iya nek wis maha menentukan terus harus ditentokno suku khotimah. Lah iya ning awam kan kecumpet bener ah. Lha ini apa orang ada tumpuk kan sampe? Nggih mboten. Sampai sampean mati Allah. Dia aja. Lha iku sing dimaksud Nabi mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal. Mergo akhir kalamem tentang Allah. Semari ke sumpah pendelian mergo ape mati dhewe khazun nafsi. Paham ya? Wis ngono ngrasa hebat mergo mikir apa ae. Dadi mencen keliru. Dadi ngendikane Nabi akhirul kalam kudu la ilaha illallah. Oke nak eling Allah mesti ra ngarah sumpah. Nggih, sampeyan sampeyan cek eling Allah. Allah dat sing kuwasa, sing Rahman, sing Wahhab. Allah karian yo wis. Sampai mati. Zat sing menentukan segalanya. Terus ki mikir, lha nak menentukan segalanya terus nak aku ditentokno apa? Akhirnya sumpah kan. Lah nek ora tak pikir. Soale orang ana pangeran kecuali apa mangkan akhir kala ilaha illallah kabolal. Nah, mulane cara kitab Mu'in Wahhab disiasati. Nak wong ape mati wis muni la ilaha illallah ora oleh dijawab-omongan. Kira oleh salah iku esok foto. Mergo kok pas muni Rumanto mati berarti terakhir omongnya muni Rumanto. Jadi dari Mu'in menyiasati ben akhirul kalam la ilaha illallah bariku iso bisa omongan. Ngomong takoki. Lah iku kunci kemarin udah konti Pak. Dapat sorogan ya terakhir wis sorogan iku. Jadi diusahano akhirul kalam la ilaha illallah. Lha iku dimaksud ala dzikrillah tatma'innul qulub. Semari ki sumpah mergo mikir awak. Paham ya, ini dilatih ya, jadi hukum itu dilatih ya, anut
perintahnya Allah. Gini ku dizikirlah atas nama Allah. Semari ki sumpah ki anut model tema-tema ngoten niku sing ora karu-karuan. Wong kudu kuwatir husnul khotimah. Wong kudu sering ndonga husnul khotimah. Ya memang kita tetap berdoa supaya husnul. Tapi doa ini jangan menghalangi iman. Jadi kita tetap beriman Allah zat yang segalanya, yang menentukan segalanya, yang alumah semasa. Jadi doa itu dikte iman. Wajar kita untuk manusia dua karep, tapi doa itu dikte apa? Iman. Nah, nak doa dikte iman akhirnya itu gampang kecewa. Nah, pas kecewa itu jenenge ora didik. Mulane bener kok kowe mlebu nasuwa panas ya. Kowe ape mati eling awak ora eling pengen. Sampeyan jenenge kowe nasuwa panas ya. Kowe lali Allah sampeyan apa lali ku. Nah, itu mati kan eling nasib bener. Kowe berarti gak eling Allah kan. Eling awak dhewe kan. Iya bener. Lah nek kowe eling Allah mesti lahul asmaul nyaman. Sifat Allah mesti husnane. Paham ya? Jadi paling enak, urip ngoten kuwi enak. Jadi ya Wahab ya Ustaz hebat sing akeh ngekei rezeki. Lho sakjane sampean kan gak janggal nyatane wong sak donya yo mana. Sing mari ke janggal kadung nafsu nyatane ora di duwe. Lah iku bolak-balik semari repot kan. Apa sih? Ayo terus kok. Wong pokoke anggere kadung nafsu rusak tatanan. Intine sing rusak tatanan kadung. Anak salah amaratum. Terus mesti paham ya. Mulane mayaf Allah bi adzabikum in sakartum. Allah ora bakal nyiksa kowe asal kowe syukur. Wa amantum. Jadi kowe syukur lan iman iki kowe syukur be iman iku. Ora usah grogi. Wal istifham bi mana nafsi ai la aktifu kana bosa akiran. Iku dat sing akeh syukur dari amal mukminin tu isabati kan ngajar aliman.